ngamu pisan godhonge bayem wis suwe ora ketemu temu pisan ning ati ayem suwe ora jamu jamu godhong cubung suwe ora ketemu ketemu pisan ning ati bingung. Engkau mendak ngene aku metu dagelan orang bukugal ya maam. Wong cah cilik kene kudu nakal kok. Kok do nakal apa? Mbok e dicokoti apa? Awur emik iku. Emik iku. Emik. Awur e. Ngono. Kok kon tawa. Lah aku dek genteni mik ora pentile poto lah piye. Maksudnya pentil dot ngono. Kul kutuk kul kutuk. Awan ora ana wonge bareng bengi delok lho. Lah ndek awan ancen panas mulane rawani rene. Mulane ndek sore wis tak kandakno, titeni gongko sore ana sing go bantal ana nggo kasur. Ku lho gugang kok nak kemanjon. Menawa ndek ujar menawa nek Pak Kardiman ana ketoprak ape turu nek tengah Tegal aku. Ngono ku jarak gelem tangi mbek nang ngono kok. Mikir sesuk iku manggang iwak barang kok. Ayo. Padahal ning omah ya ndek kasur lho, diturokno ning ngarep pak kung. Mulane wis nglilir wis iku nglilir lho. Mbok malah ngemenoleng turu. Lah jarno mundak biko ngono. Nek ora apa-apa wong kepengin ngerti ketoprak ya toh. Ketoprak wahyu budaya saka ngagel sing dipimpin Bapak Ruslan Hadi. Main terus ya toh. Wah ketoprak telung sasi buntu sura ijeh. Untuk nak 17 kok. Nah iya. Nasibem nasibku padha karo jarum super. Jarang di rumah suka, suka pergi. Pergi ya tau pergi terus aduh terus beda ampe sukun nek sukun kesusu ngajak rukun ini sukun nek bentul bentul saben-saben ditutul lho dagelan ini penak epi yang kira omong sedih lu uncalan ini semetu iya uncalan mas laku kancane kok mbemberna. Aku kancane aja salaman aku iso. Nah, padha-padha ngono. Wong salaman ku nandakno keraketan. Wong salaman ra nganggo ragat iku dumoh. Ih, aku dek dianggep balita. Adek ditukokno SGM. Wong kene ku pancen pinter-pinter. Heeh. Gongko sesuk nerawak emlembung. Iki apa susu? Susu ning mbok isine bom mbok apa? Apa diuncalno ning kuwatir kok nek mbledhos. Sebabe susu iki ana telu yo. Susu siji susu kok ana telu lho. Susu kaleng, susu ibu, susu ki ngono. Susu ki iki apa? Eh, susu kaleng. Ya iya susu kaleng, susu ibu, susu ki. Lha iso to ana telu. Ibune tuku susu kaleng, dimot montor susu ki ngono. Ora telu. Iku rak tunggale sing di nggumik-mik iku. Nang gonem tembako mundak apa metu? Hah, sembako mundak, rokok mundak, gula mundak, sembarang dengah mundak, susu yo mundak. Nang gonku mundak kabeh nang sing medun susu tok. Susu mundak, medun. Mundak wong aku ape lunga ngetoprakan takok bojoku iya yeah. Dek susu ki mundak pemedun alah mas kewer kewer ngene kok anjen bok mik kue ora kewer kewer kok berarti kue ngerti susu ya ngerti tau mik seorang ibu menyusui anaknya ki wajib apa hak ya wajib hak wajib hak tanggung jawab jawab ibu itu nusuri anak iki wajib yo ora yo hak kok iso lah aku roh mama nawang ngemi dek hak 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 kok ora tumon dek ngemi anak ini nih wajib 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 ora no iya yo gak ana ya goblok kem sak duna aku gak ingin ku nek mam kok ora ana
Anak apa? Anak cilik-cilik loro ku sapa? Anakku. Iku gulune kok dawa. Banyak iku. Ya banyak iku. Masa anakku banyak. Aku mlebu omah ana gedhe duwe rireng ki sapa? Eh, kuwi mbahku kuwi. Iku kok ana sungune. Ngawur iku kebo. Iku kebo. Masa mbahku kebo? Ketemu anakem tak sangoni 20.000. Matur nuwun. Ora tak anggap sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Ora ana ilange. Ana lemu gedhe dhuwurku sapa? Hehe, maratua. Tak sangoni 30.000. Matur nuwun. Ora tak anggap sapa-sapa, tak anggap maratuaku dhewe. Ya ora ana. Ana bocah wedok ne bondinganku sapa? Bojoku. Bojom sangoni 200.000. Matur nuwun. Ora apa-apa tak anggap bojoku dhewe. Nek anak emanaku gak apa-apa. Maratuaku maratuam gak apa-apa nek bojo. Ape mbok? Oh iya. Aku teh oh iya bojomu iku lha apa? Aku nggih iso ya teko nggonem ana cah wedokku sapa? Anakku tak sangoni 2000. Matur nuwun lho sang kok 2000. Gak apa-apa duwene 2000. Iya iya. Anakku dhewe. Gak masalah wong kanca. Ana wong tuwa sapa? Iku mbahku iku. Eh? Mbahku tak sangoni 5000. Matur nuwun. Heeh. Tanggep mbahku dhewe. Ora apa-apa. Terus aku mengguri ana cah klambine ijo. Manis iku sapa? Manis? Ireng manis. Iya. Ipeku iku. Srene rong takai dialog kelangan aku. Mulane aja iki dhuwit mundak kelangan dhuwit. Terus aku mlebu omah ana cah wayu ku sapa? Wedok rek budingan, bojone Pak RT iku. Srene alok kelangan dhuwit aku. Ya iya kelangan dhuwit kok. Aku ape bali terus diundang. Wonge wayu nganggo jilbab iku sapa? Jilbab? Bojone Mbah Mudin iku. Bojomu iku sing ndi? Bojoku lunga ring Purancak. Wong kiki diwales semoh iki apa? Lah bojoku piknik mbok takokno. Sik sik sik. Dagelan sobek. Sobek. Dagelan metu, sego metu. Engko dagelan mlebu, sego entek. Kacau aku. Kacau kacau. Rayane Pak Kardiman ape ngancam wong. Ngetokno tek wayah dagelan metu. Lah iya. Eh ora apa-apa. Ora apa-apa wis aku nek kepengin mangan mlebu pawon dhewe ngono. Ngancen kono ku pinter kok. Heh? Lah engko ndarak arek ngombe-ngombene aku wathok. Omongan. Ora masalah sing penting awak dhewe mantun nuwun. Iya. Ditimbali karo penjelane Bapak Kardiman sak keluarga. Percaya. Muga-muga ling duwe gawe mangayu bagya putrane muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah. Iya ta. Sepisan dadi selawase aja nganti diambali meneh. Diambali meneh. Oh. Di bojo sepisan ae. Nganten nek saran-saranku, ya ta. Dadi selawase nganti somben tuwa. Saranmu piye kanggo nganten? Nganten lanang, nganten wedok aja nganti pegatan. Cocok ta ora? Iku nganti somben tuwa. Ya wis suwe anggere aja pegatan ya. Iso tentrem sing nomor loro loro wong lanang kudu entuk wong wedok cocok ta ora cocok kowe tumon wong lanang entuk gendruwo iku yanten wis adune jodone syaratku mau ngono ta terus sing terakhir terakhir wong urip kudu entuk wong urip eh wong urip kudu entuk wong urip ya apik ya bener kowe tumon wong urip entuk wong mati ku ra kena dirumati. Yo ra kena dirumati. Kiriwangine Malaysia. Ya toh? Terus menyang, menyang. Terus ning gone Singapura ninggal anak bojo iku perkara dhuwit. Dhuwit kan ana aksarane. Aksarane apa? D U I T. D U I T. D doa. U usaha. I iman. T takwa. Dadi dhuwit doa usaha iman takwa. Saya meneh dadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Duwe sejuta ki malah penting. Sejuta kok penting iku? Tiga kata. Karepe sejuta. Se se setia. Ju jujur. Ta tanggung jawab karo keluargane. Sejuta. Ya pura. Heeh. Mulane awake dhewe ya ta. Ya. Kudu tanggung jawab bener karo keluarga. Karo keluargane. Aja lali ndonga. Anak pira? Asline ku anakku loro.
lanang wedok apa lanang-lanang? Lanang-lanang. Sing barep bojone sapa? Muhammad Ta'i. Sing nomor loro? Muhammad Doni. Kene nyeluk nomor siji. Ta'i, dalam bapak anakku, Kak. Ngajeni ya. Yo ngajeni. Nek nyeluk nomor loro, Doni, dalam bapak anakku, Kak. Pomoke gugup mbok celuk bareng ngono kuwi. Ta'i Doni. Masuk wae. Bocah kok mbok ido niki lak jubrak kabeh. Ha iya long saking gugup ora tak celuk bareng. Anakku ki Sita. Anakem Sita jenenge sapa? Tata. Heh, Tata. Tata ku karepe apa? Matane kan ilang Sita. Iku kero, iku gence. Iya. Ah, sembrono. Anak gence kero diomongno. Timbangane bocah kok dijenakno lila dipolo. Lila dipolo ki apa? Iku tak klirokno wong tuane. Dadi sapa klirokno sing lila dipolo? Lila ya apa? Ikhlas polo, merempul kabeh. Lah iya gedulanan karo kancane mulai iku merempul kabeh. Saiki takon ngeleh ya gak tau tukaran. Eh, mbok kon ngeleh ta? Mbok mbok kon ngeleh sapa? Kasdi. Karepe Kasdi bekakas sing wis dadi utuh ngono. Ora kalah. Rumah sammu kusen jati ya piye? Iya. Mbok leh Kasdi ku lho. Iya. Mbok anak-anakku sing apik ngono. Ha iya, wong jenenge manusa kudu anak-anak ya toh. Heeh. Nek dadi keluarga, iya. Iku nek gelem sing lanang kenduk, sing wedok kudu kenduk. Ha. Maksudnya sing lanang iki kenceng, sing wedok kudu kendo. Mm-mm. Menyadari. Yeah. Nek sing wedok kenceng, sing lanang kudu kendo. Aja nganti loro kalone wong omah-omah kenceng-kencengan. Hmm. Lho ora ngono kok guyu iki apa leh yo? Ana apa? Eh, Tata iku mah mripate ilang sitok lho kok eling wong iku. Ben-ben dieling-eling teko omah. Eh, blangkon kundi. Sayembara. Ya. Yeah. Sapa wonge sing nguncalno blangkonku? Nek lanang bakal tak suwitani. Nek wedok bakal tak kon nukokno sate. Ora ana bakul sate kok. Ku guyu ta ngopo? Guyu kok kaya kecepet lincah. Kaya kecepet lincah iki lho. Ha iya. He wong iku menawa kok pajar kok ape turu kok ora iso turu. Sebab e ileng totok iku mbawa. Pripate ra ileng sita. Jare dijumbono karo bocahe kok ya. Lah iya, bocahe ra pripate ilang sita. Kabeh samumbarang ndonga iku penting. Oh iya, mergo awake iki wong Islam. Iya ta? Nggonku iki ana wong ndonga lho. Piye? Iso keliru. Saking cepete karepe dipaseh-pasehno. Ndongane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobaish. Iku donga apa iku? Mbah aku dhewe karo wae. Donga mlebu WC. Mulane iku donga iku ya kudu denger artine. Ya ngerti kudune. Kudu ngerti karepe. Kaya meneh wong kene iki mayoritas wong Islam kabeh. Kowe eling totok ae. Lanjarno ngendara meneng dhewe ya. Ana. Mergo aku ya semenuga senajan ning kene ngetoprak ning omah limang metu ora keri. Salat. Oh iya. Sembayang. Ya wong Islam ya sembayang nek sore iki azan, barajan pujian. Iso pujian ta? Heh, iso pujian. Ya iso. Nek pujian kulino nek langgar, wong adan nek kulino. Iya ta. Mergo apa? Apa? Elek-elek aku putune Sunan. Sunan Kudus, duduk. Gunung Jati, duduk. Putune Sunan sapa? Sunandar Bakul Wedhus. Iku Sunandar Yayem iku Bakul Wedhus iku. Lah aku elek-elek ya putu wali ning mah sombong kaya kowe kok. Wali songo? Gak. Wali sapa? Wali murid ah. Dek ingin njupuk rapote anakku ngono. Ora njupuk ora anakmu dhewe kok ya. Lah ibune lunga kok. Omongan. Kok ora adane ya iso. Wong langgar kue loro, langgar tinggalan tak dol siji. Kowe ku sembrono lho. Lah apa teh langgar loro mbok dol siji. Maune kayune dipan kumbang bolong kabeh tak dol tak kono krecak pasir wesi ape tak cor. Eh mbok cor. Supaya nek sembayang alon. Alon. Yo ngaji, ya sembahyang, yo salat ngono kok ya. Oh iya. Kaya wong-wong azan. Heeh. Tau azan we. Heh, ndek sore aku kon andan e mah. Lah kok mah? Wedi aku. Ya aja no wajibe nek sore iki ning langgar azan. Wong ketoprak arep dikon andan aku ora wedi.
Neng piye-piye laku ya anten. Kowe ku guyu kok kok cepet tenan. Saiki nek kulinadan adane cengkoke Mekah piye? Awak tak kok Mekah barang gitu. Mergo ning kono iki anu Pak Bae dhuwur ya. Irung mbek mbok tutupi ku pilek api. Suarane mangu. Suarane mangu wong anjen masjid gede ya medhi. Saiki nek cengkoke adzan masjid iki endi sing ape marorene wae. Ereng gone bendho mau. Iku ya apik andane. Cengkoke piye? Allahu Akbar Allahu Akbar. Kok iso molo-molo ya? Molo-molo awan aku pipiku kaya keblukan apem kok. Saiki nek ning musala kene, kowe ku meteng ya weteng mbok kebuk iku lho. Meteng. Tak dungakno upama lanang ya mbarek kaya aku. Duh, ya, ngono ku wong metengku rekasane rapakat tok, sangang sasi 10 tahun kok. 10 dina. Sangang sasi 10 dina. Mulane dhisik isik ae. Aku kok ngisik-ngisik gelem kok, Nduk. Guyon, guyon. Kuwi nek andane wong bondo api. Nek musala kene. Musala kene iki gampang. Iku lho musala ngarep nek ciruk iku. Iya. Iku engko wajar nek andan api kok. Piye? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah kok ndelewer suarane keprek? Iki kastam. Piyaine sepuh, wis tuwa, mulane rada pelo-pelo. Sing peteladen iki piyaine wis sepuh. Nek canom-nom iki ora karo nendang munggah ning musala. Musala, sebab e karipan ndek nginani ndang ora ana ndang. Dangdut. Ku nek bisane Pak Kardiman, nanggap dangdut. Aku dangdut ora seneng. Lagu iku lho malah apik lho, lagu sing kelayung-layung iku lho apik. Piye? Ditumpai anggang-anggang. Ngawur eh. Piye? Iku lho lagu kelayung-layung ditumpakno. Ditumpai ambyang-ambyang balene pedhot. Lah kowe nyanyi tek ora seneng. Nek nyanyi tek ora seneng. Lagu dangdut ora seneng. Apik kok. Yenane mangsur karo anu Roma karo mangsur do tukaran. Perkara apa? Perkara Roma nyanyi ngene. Piye? Gadakan Tuhan itu satu. Pak Mangsur moro. Piye? Dua dua tadi geger ngono kok iso. Iku ancen lagune Roma ya ngono, lagune Mangsur dua-dua. Iya no. Goblok tuh. Lagu ku apik malah lagune Asep Irama. Kembalikanlah dia iku apik. Lagune we. Tuhan. Tanang tolonglah. Hambamu dari sengsara. Tareng karek terang-tereng ae sengsara karena cinta. Tunjukkan kemana kemana kita pergi kemana. Malah teko ke Monas. Iku ke Monas iku. Iku ke Monas toh. Rumah saku lagu kembalikanlah dia. Angkor aku kok kudu guyu aku. Ora kowe kok kudu guyu. Aku dhewe kudu guyu. Lagu iku apik. Gethok. Lagune piye?
sore-sore padang bulan apik, ayo kanca padha katokan padha dolanan dolanan ora katokan ra diamuk wong. Wong lagu kok ngono. Isabella, Isabella. Iya, jal. Isabella adalah aku ra pendukungmu. Patriot proklamasi. Isabella kok tekan Garuda Pancasila. Gobloke. Masa tekan kok. Isabella kok tekan Garuda Pancasila. Lagu iku lho Putus Cinta. Lagune piye? Suasana hatiku sedang berduka. Gara-gara cintaku diputus dia. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saikine dadi rondo. Prei. Ana putus cinta kok tekan Sidorondo iki. Sidorondo lak ngene. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Engkang Rama asmane Sayyid Adwo. Iku pujian blok goblok, pujian nak ngene. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin kabibillah ah ala yasin kabibillah ah ala yasin kabibillah ah kaya sapi bengah kowe are wah wah entong. Lagu iku keroncong apik Mas. Keroncong iki ana lagune ana terus e terusane piye lagune iku mau lagune Maghrib langsung isa. Oh parian to. Moro Kalinggawa timbo. Iya. Yeah. Wong urip cepet tanggap ketoprak. Jombe nek mati munggah suwarga. Ki ado nanggap ketoprak jombe munggah suwarga. Ya malah seneng ditanggap awake dhewe melok apa iki jine main untuk amplop ngono. Ngono ya bersyukur. Nek lagu kroncong kok iso Mas? Lagu kroncong. Kroncong lagune Mas Mulyadi. Mas Mus Mulyadi ku lho. Lagune judule Lagu Kawak Popok Bruk Kelly. Iku ana kroncong ki ana piule lho. Ana ya ana gitare barang kok. Jajal ke gitare. Piule gitar ngene. Mama mama teng teng teng. Mama mama teng teng. Ma teng. Eh dadine meteng lho iku. Eh iya ya. Teng teng. Mama teng teng ma teng lho kok meteng lho dadine meteng tenan niku dedekno teng teng tak tok dulungu tuntang dulul tak tok dulungu tuntang dulul wis sing nyanyi aku sing nyanyi ya cendek ya ya ndek mana paman tak sing guyang dang dang dulul tak tok telung atung tung tung napa wau tung tak wonten apa apa beruk ke dulul tak tok tung atung tung tung tak apa apa eh limara tung tak disulang dulul tak tok telung atung tung tung tak ndang beruk e tak cengkir gading tung tak diruki dulul kok kitul iki lho man paman sing guyang jatul nika wau wonten popok beruk kadul popok e limaran nggih sulatul beruk e cengkir gading diruki kitul iya iya ya diruki kitul iya senarem tak, kendon, tak kendonane kendoni kendoni tak tok telung tuntang tuter iki kok nganggo ter ya mana paman sing guyang tang tuter tak tok telung tung tung napa wau tung tak wonten apa-apa beruk ke tak tok
tung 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 tang apopo e lima tung tang disulat tung tang tok tung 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 tang beru e cengkir gading tung tang diru kiter. Kok malah kiter? Masa lah kiter mana? Man pamancing guyang jater. Nika wau wonten popok beruk kater, popok eli maran gesulater, beruke cengkir gading kiru kiter. Iya, iya kiru kiter kok. Heh, anu kendoni, kendoni. Mah, mah. Rodok nyentak ngono lho. Mah, rodok nyentak. Mah aku malah engko rontok aku. Heh, Mas tak kandhani. Awak dhewe ning daleme Pak Sopak Kardiman iki disdirsaya awak dhewe kon ndongakno. Ndongakno. Heeh. Kon ndongakno Pak Kardiman kok ya. Ku wis muni lum donga. Ha iya dikon ndongakno sing di omah. Ono supaya selamat. Ya wis tak ndongakno iki ya wis tak ndongakno kok ya. Ya ora ya didongakno kok ya. Ya wis dongaku ya wis ngene iki kok ya. Donga kok ya anger ngono iku lho. Lah piye? Donga ya sing apik ngono kok. Padha-padha kanca kopati ndongakno panjenengane Pak Kono, Pak Kardi. Kok donga engko medhun ngamuk. Yo ora, awak dhewe. Apa kok ning ndi le nang? Iku kok dicontoh nganggur. Iya. Mulane awak dhewe bersyukur alhamdulillah ya. Ditimbali karo Bapak Kardiman sak keluarga. Sing penting angsung pandonga, ya. Muga-muga keluargane dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ngono. Muga-muga ndang diparingi keturunan, upama lanang dadi ya putra sing salih, upama wedok dadi putra sing salihah. Ya wong saiki ku ora ana wong goblok, ora ana bodoh. Senajan apa iki pane bodoh, apa mau sekolah kelas 6 anake kudu SMP. SMP. Nek Pak ane SMP, anake kudu SMA ngono. Iya. Pane SMA, anake kudu kuliah. Kuliah wong. Contone kaya aku. Mosok kowe kuliah? Lho gak ngono. Sekolahku ya termasuk dhuwur. Sekolahmu ning ndi? SMA, SMP, SD. Walik dul. Lho saya sekolah aku kok mbok walik. Sekolah iku ya ning gone SD, SMP lagi SMA. Omahku pinggir SMA, ape moro SD liwati SMP terus lagi moro SD ngono. Berarti SD ki singkatan apa? Dasar. Dasar apa? Ya kerupuk, kacang, jeruk. Sapi turute kok ya. Orang ngono lha upama sekolah dasar SMP sekolah menengah pertama SMA SMA sekolah menengah ke atas. Lah nek SD ngono ku pelajarane apa kabeh? Angel. Lha iso iku matematika. Terus IPS, IPS, IPA. Pomono pelajaran matematika tak garap. IPS tak garap. Pelajaran IPA apa meneh IPA IPM tak garap pak tak tonyo kengko maksudnya ora iso garapane tak ewangi garap no. Oh berarti pelajaran IP ku buk garap no. Oh iya mulane matur nuwun wong pendidikan iku penting. Iya apa meneh kaya aku ngene iki masalah singkatan singkatan wis kulino singkatan ngerti ya. Lho sekolahku dhuwur kok ya upama ana huruf P ngono singkatan apa? Delok no pene gede apa cil nek gede iku 2,5 juta ning kongsi ngono. Iku iwak pe iku. Gobloke. Heh? Iwak pe. Maksudnya huruf pe ning pinggiratan kuwi ta? Iya. Parkir. Parkir. Lah nek pene siji pene loro. Pulang pergi. Pene telu. Polisi pamong praja. Pene papat. Pedoman pengah yatan pengamalan Pancasila pene lima kowe karek ngitungi ae sing golek ukara iki angel karuan pene lima pemuda pemudi paling penak pandeng-pandengan pene enam pemuda pemudi paling penak pandeng-pandengan pecicil-pecicilan nek pene 10
pemuda-pemudi paling penak pantai-pantengan, pecicil-pecicilan, pepet-pepetan, plorok-plorokan, pacul-paculan lah. Aku yang gulai orang yangel kok ya. Oh tekan pacul-paculan nih loh. Nek kowe bedhe iku aja sing gama-gama sing angel kuwi tak bedhe sitok ora roh. Alah roh, PNN, pegawai negeri. Dudu apa? Panunen. PNN kok panunen iki. Singkatane ngono kok. Ya ora apa-apa. KR. KR apa? Garti to? Ora ngerti. Kukur. Dadi panunen dikukur. Panunen dikukur. Heeh. PR. Pekerjaan rumah dudu lha apa perih dikukur kan perih panu BDD apa kowe blodot berarti kukur terus blodot ya di KM no KM ki apa kum nggih malah meduk ngono omongan wong iki ku yo ngono kono singkatan ana panunen barang lho berarti kowe ya bojomu ning gone melok ning balai desa lho iya no urip ning kampung dianake Pak Kades, Kades, Sekdes, Sekdes, Bledes. Hah? Ora ono. Ono. Nek Pak Kades, kepala desa. Sekdes, sekretaris desa. Nek Bedes, bendahara desa. Badhe tindak pundi Pak Bedes ngono? Ape ning gone apa iki jenenge Jepara Yul Tuyul ngono. Kowe tumon bendahara desa jagongan karo tuyul. Lah mbok takoki ya. Lawan tunggale kae capek catam cawet. Malah tekan cawet, ora saru jenenge kok. Nek capek, calon capek to, calon pegawai. Catam, calon tamtama. Nek cawet, calon wedana. No. Badhe tindak pundi Pak Cawet ngono? Ape ning Jepara lot kulot. Kowe tumon Pak calon wedana nek kulaan kulot iku. Lagi yang ngono aku boyak terus. Aku jane sing mesti isin kok, Mas. Wong bojoki kader PKK kok mbok bedheki masalah singkatan. Oh, berarti nek bojo PKK kok ya ngerti singkatan. Ya ngerti. Singkatane apa? PKK to? PKK. Pendidikan Kesejahteraan Keluarga. Iku nak bene siji kane loro. Bene siji kane telu. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus bene siji kane telu nak bene siji kane papat karek takok siji ngantek papat lima enam ngunae sing golek ukara angel pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota ku nak bene siji kane papat nak bene siji kane lima pendidikan kesejahteraan lho apa lu ngombyoh iki iku ora lu ngombyoh apa ning ndi uyah umrah pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus ku nak bene siji kane 5 nak bene siji kane 6 pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus kulon iya ku nak bene siji kane 6 lah nak bene siji kane 10 masa wong antek 10 lah ku golek ning ndi pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus kulon kali katoe Karnadi kentir kali kewer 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 kok tak tutuk mangkel aku wong PKK kok tekan katoe Karnadi kentir kali kewer kewer iki lho lek ukara ku angel kok iso nek kene ku sing sopan Mas coba ben nek kono ku musala oh iya salat sembayang ngono kok mas sore iki ya sembayang duhur, duhur, asar, ya toh, nah. Terus maghrib, ngisak, subuh. Oh, berarti sekolah no sembayang. Iya no. Kowe nek sembayang ki madhep ngulon po lindi. Ngulon nuruti Ka'bah, Ka'bah kan ning kulon. Goblok, oke. Salat to madhep ngulon. Lho iya no. Ah, salat yo madhep kiblat to. Lho kok iso? Niate salat maghrib ya. Maghrib dungane. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardal maghribi salasa rakaatim mustaqbilal qiblati lu kiblat kowe tuman usalli fardal maghribi salasa rakaatim nguloni terana mustaqbilal nguloni yo gak ana ya yo ora ana mergo kiblat ana papat etan lor kidul kulon nek etan
di bahasa Indonesia timur. Karepe timur. Menusa ning alam dunya, hati-hati oleh mapan umur, nek iso diseneng-seneng aja nganti susah. Nek ana dagelan aja diimpet, nek iso diguyokno. Diguyokno. Iya. Paribasane guyu sak menit ae umure tambah setahun. Iya. Saya meneh wong tua-tua, umure swidak. Iya. Terus umure 50, nek gelem guyu dagelan, dongane dagelan apik. Piye? Tak dongakno awet tua. Wis tuwa ya njenengan awet tuwa kok ya. Tapi ya, pokoke awet urip ngono lho. Iki nek etan. Nek lor. Lor iki utara. Karepe utara. Uripe manungsa ning alam donya mung sementara, ibarate mampir ngombe kapung lamang tobat urung ketutup, nek iso nglakoni limang wektu aku gak meksa lho. Oh iya. Arek atine dhewe. Sebab patiku ora keneng diundur, ora keneng diajokno. Betul. Manusa urip bakale mati. Mulane Gusti Allah Subhanahu wa taala wis dawuh ning nggone Al-Qur'anul Karim. Dawuhe, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kaya awah bloko aku malah kaya sapi bengah aku kullu nafsin dha'iqatul maut Allah sadaqallahul Adim Taurus kok mau sedih lu? Eh? Kok mau sedih lu? Ana napal kuwi kontok kok. Piye ana karepe we? Ana. Karepe. Kullu nafsin dha'iqatul maut saben awak-awakan sing duweni nyawa, yeah. Kalebu aku karo sampean ya kabeh iki bakale mati. Mulane matiku hak utawa wajib kanggone manusa. Ngono ya. Wong manusa bakale mati. Mati. Lamun mati ning diparane. Kuburan. Dudu. Ning ndi? Atut sing mikul. Panut sing mikul iku. Kepo mati tak pikul, ate tak go ning pasar. Iya ta? Ya para te tak gone pasar dikowe lah atut aku ape budal dhewe. Lah budal dhewe ape karena hafal lah iki. Nah iya kok iso. Saiki nek kidul. Kidul. Kidul iki selatan. Karepe selatan wis dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, ketunggunan omah wis apik. Iya. Sepeda motor duwe. Anak wis sekolah tentrem ayem gemak ripah loh jinawe murah sandang kan murah pangan pangan iki kudu selametan. Oh selametan to contone kaya pake bapak iki Pak Kardiman selametan selametan nyelameti putrane nyobjo nyobjo putrane nekakno ketoprak Wahyu Budaya saka Ngagel pimpin Bapak Ruslan Haji ngene iki bakale wis di anu dirasani karo Bapak Kardiman muni piye iku mama aku sore lak wis ketemu heh ditengil dalem Pak Kardiman insyaallah sok bakale ya bakal nimbali Wahyu Budaya meneh. Oh ngono. Toprake Bapak Ruslan Hadi. Panjake ajeg, ya. Penyanyine ajeg ketambahan Mbak Eni Bintang Pantura. Betul. Sok iki bakale sing beda mung dagelane tok. Kok iso? Karek aku. Lho, lha aku wis mati. Halo pemelek ya. Kowe kepen urip dhewe. Kok iso? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Genane sing mati sapa? Kowe. Aku. Hmm. Ning kono iku sing lakone apik. Iya. Dikon nguwot rambut dihirat dadi pitus jenenge Shiratal Mustaqim. Bareng karo guyu. Ya ora guyu bareng kowe. Shiratal Mustaqim. Sing lakone ala dicukur neraka. Bareng ngono lakon ku ala. Ala. Kowe iki ning donya apa iki jenenge dosa makeh iki? Tak jegurun neraka kowe, jegurun neraka lha jebule ning kono nerakane banyune umop. Umop. Ana watu aku mancat, golek toko angele ra karuan kok. Ana kowe ning neraka tek golek toko iku, golek kopi buat tapi tak nggo wedang ngono batenku. Ora ana banyune umop. Nek kidul tegese selametan. Ya. Saiki nek kulon, kulone barat. Karepe barat manusa ning alam donya bakal bali ning akhirat ora bakal mlusungi meneh. Oh iya ya. Heeh. Mulane manusa urip kudu sabar. Sabar narima.
ing pandung nek sabar dikasihi Allah ngono. Ayo muga-muga Bapak Kadiman sak bubare nimbali Wahyu Budaya pinaringan rezeki ing angkang agung halal barokah selamat panjang umur ora ana alangan sawiji apa-apa. Semenuga sing rawuh bengi iki lanang wedok gedhe cilik enom tuwa ya tak dongakno gampang leng golek rezeki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing nom-nom sing wedok tak dongakno ndang ketemu judune. Sing joko tak dongakno ndang tok istri. Sing rondo tak dongakno awet rondo. Do. Ya tetep ndang tok judune. Ndang tok judune. Karo duda. Iya. Sing tuwa-tuwa semono go tak dongakno. Dongakno. Ndang mati. Lho. Lunga haji. Mangkat kaji lamun kuwasa netepi rukun Islam yang kelima labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika la apa tak ngremi dhewe aku ngendok lho ndok iki ndok ya apa Tong billahi minasyaitonir rajim. Tulisannya Arab toh? Arab, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Piye kok ora iso teruse. Ya halah halah. Lah wong tulisane bundel kaya dondo-dondo mak. Ora iso dalah rabok pecah kowe. Srewet. A'udzum billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe sapi bengah piye? Kowe ape maca kok angelem koyo ngono. Alif ba ta sa jim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada tengkorak kepada Ketoprak Wahyu Budaya pimpinanipun Bapak Ruslan Hadi. Betul. Si Ceblong Bu Partini minta gendeng anu betot na wulu ah kurang wulu nak cara tulisan Jawa rak kurang wulu. Dia minta diwut-diwut kakean kok. Minta gending caping gunung ini harus dilayani Mas Ceblong. Terima kasih hormat kami Bu Partini. Nek ora diparingi ndoke tak tarik neh. Wah no ndoke aja cek dingkremi wae. Ya aja netes kok ya. Ndok mateng kok ya. Yah minta gending caping gunung ini harus dilayani. Slendro napa pelek monggo. Mas Blangkon Kunti. Upama Blangkon ora bawehna, kowe kok kebangetan rasakake aku. Nggo golek anu kok. Wis Mas, kowe nak bawehna, kowe ndak rasakake aku. Aku ring purancak pisan Blangkonku mbok jaluk. Blangkon iku wis pirang taun. Mbah entuk pedet loro menawa. Ora guyon, endi Mas?
Ki engko tak pekno mantu. Anu ke. Oke. Lah yo denger sak akeh tebuk guyu bloko. Wong jalan. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ah alah, nguncalno ora pas kok. Iki lho, pinter nguncalno. Calno, Pak. Nguncalno aku. Wis aku malah dibok. Aja ngono wis ayu-ayu ben ngono kok. Wetenge mloro. Sampeyan wetenge lara, Pak? Mbah. Lara wetenge. Lho. Kene no. Ketoke kok anu lho, kowe kudu iso celateni wong iki mono lagi kok luar negeri kok. Ora iso mong Jawa. Ora iso mong Jawa kok. Ketoke wetenge dingenekno terus kok. Sik tak takokane. What is your name? Lho tak takoni what is your name kok meneng wae. Ngene saurane ning ngene Yudok. Sorry, Pak. Yuk caping gunung iku apa? Diwaca sisan. Aku tak bawa. Mas Pel. Mas Pel, pengendangipun Mas Pel, tolong. Heeh. Iki tak wacane sekalian, Mas. Ana layange apa ora? Ya, Mas Pel. Iki yo ngono neh tulisane. La ilaha illallah. Nyuwun gending gun ayo ya nyawer nek randok yo rinso kaya ngerti nek main terus endi liane rinso entah anune terus iki sampo. aku nek bar jinabat nganggo sampo. Ya adus. Ya kok ngerti ya. Nggih, nek ketoprak ora adus. Lho dikai sabun kok adus. Iku, lha kuwi apa? Lah iki main terus ora tau gosok gigi. Lah iki lho. Lha wong ana gosok gigi kok ora ana sikate. Mbok ape dikon ngosok nganggo alang-alang mbok apa? Nyalo bu. Nalo buah, Mas Marpel, sabar ngenteni tukang kendange Pak, gih, Salim Pak, selamat ya Pak, panjang umur gih, dia. Rau layar. Apa iki? Wong kang kula fan tabir aku omenen mabuk Bapak Bro Kelly ya wis ing ngentek nun sewu Pak ngentek tukang kendange sabar ya. Iya. Penting rak perahu layar monggo. Iya. Ya diangkat ya. Ila tindingan ku nak ana. Slep piro? Angkat. Ayo angkat. Saben bengi nyawang ko rapopo terus gak masalah yen memajang janur kuning kembang wae weton gunung Pacitan sarwi jenang aku kuatir nak kok ninggune purancak kono sing panas udan panas udan aling-aling capek gunung mi soan
kaping gunung elayo mas. Suara mabek guram nganggo apa? Ketoprak iku kepen suarane apik, angger aja nganti mangan sing mengandung lenga. Contone dilah teplok kompor ya aja nganti pangan. Najan wadon sarwi lahana cocok inumane banyu bene. Caping gunung ingkang saking panjenenganipun Ibu Pardini di jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak obani ning saiki ana ngendi jarene wis menang jarene keturutan gadang biyen nate janji nek saiki apa lali neng gunung jadongi sego jago segane jago yeah. Mandong tak cilik capek gunung capek gunung maesuwong sokoro bisa nyawang gunung desa dadi rejo adene ora ilang kabeh padha lara berjuang dek jaman kelingan anak lanang biyen tak opedi ning saiki ana son di gadang mas pomo mangke di metle perahu layar iyen nate janji neng saiki opo opo kowe lali neng gunung tak dongi seko
Cokro bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene nora ilang kabeh padha lara lopo prau layar. Nah Sunan prau layar peng diwambunge. Hei koma nggih prau layar diaturi sabar sak wetara mergoke cedak segara ya. Iya cedak segara prau layar, prau layar. Popok bro keli bu yo santae isek gembira anglera-lera banyu ning segara kok iki Mas Ayu Bayu ben kok banyu pina ora cepu-cepu karo mesem guyu delok ketoprak mbok ngantuk joget mbah ngudak maling wong iki. Kok mencak-mencar karo-karuan. Tenang jogete. Popok bro kene nggih Bu mangke nggih. Eh. Tenang-tenang jogete santai lho, Beno. Lah, mencak-mencak koyo. Kahun. Yo kanca ing kisik gembira alera-lera banyu segara angkriya numpak prau layar ing dina minggu e pariwisata su ati jawel ma jebul sore aning kelopo katon awe-awe prayogane becik bali wae dene seso-eso
Popok bro. Sithik-sithik dilayani kuwi awake dhewe terus bocah wedok-wedok urung metu. Ditumpuk bar awake dhewe cah wedok-wedok. Ya diaturi ora ketang sak lomba popok bro Kelly. Monggo Bu. Paman sing goyang jaran ning wau wonten popok bero keli aku ra weruh le popok e limaran kisulaman beru e cengker gading kirukiran Rahku, brokku. Brok, ditakokke wong nonton kuwi lho. Mak. Ngentir ndi? Hah? Bok gembol iku. Ya, ya, gembol. Bok gembol ngono. Gembol. Andane. Ayo. Wong iki ra bleh were, Mas. Matur nuwun ya, Mas. Eh, lha aku ndi? Nyalung ngene kok ya. Aku wis kulino nggawa bang ya kok. Man paman sing guyang jaran niko wau wonten apa bro keli papa e limaran di sulaman baru cengker gading kirukiran Siti Eding campur ya Pak sing penting nek dilayani matur nuwun karo bapake sing nyawer ora ketang sithik muga-muga barokah muga-muga diijoli karo Allah Subhanahu wa taala sing kanthi mati kelutikel muga-muga putrane dadi putra sing salih utawa sing salihah donga sapu jagat aja lali sing kagungan kersa pamirsa kabeh ya ta supaya donya sampai akhirat selamat ana musibah amin seger kewarasan ora nalangan apa-apa Bismillahirrahmanirrahim Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar amin amin ya rabbal alamin selamat donya sampai akhirat yuk suwan